wanawani misahke Kunto lan Duryudana. Guru Tahono, Guru Tahono, Guru Tahono, Guru Tahono. Jarak perkara nyidam terbelembu pun neraka jahanam bakon. Wah, tadi buta. Neko carane timbangane lemah paling golek sandang aku ah. Timbang kewirangan awakku iki welake Pandhawa. Mula aku jelasin jagad Pandhawa tadi lambang dasar projo kelong siji geger jagati untuk diwari kudara njaluk ngapur aku mau lali purwodok sino aku kepelu cangkeme Durga. Cangkeme Durga panjen tenan kok lambik anggere dua sisih tak ditanya anggere lindur kaya caping ki panjen juweh tur elek. Mula kaya ngene bareng tak gugu kok rekasane kaya ngene. Wis mula dimula ya ya wis tak bali wae tak nyuk sandal tak nggone sandang aku. Aduh yang sandang aku nang ngendi? Ya ciloko ngempet iki. Ana menungsa nyolong sandang aku gek sapa gek enggak nyangka yangan Kakang Narada niku sanes keng rayi Bathara Guru kula Bathara Manikmaya Kakang. Sampun merateng pom tening makayangan inggih Kakang kula sampun. Oh nggih. Tak stak dalem kula suwun menggah bae. Monggo kula sekutre matur kali guru. Oh, lah kok Iwang maneh mau selenggah oneng Bali Areres. Iya iya wayah ulun pisang geni iya iya serawah neng pandol lagi wae pisang geni oh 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 mongko iki kaya wayangan aku atilik karo Yang Manikmaya jebul serawah ya wis ora apa-apa neng apa bener Yang Manikmaya jengkar saka kaya pangan panjen ing kapara nyata ulun jengkar saka makaya pangan jumujuk ning padukan karang kadempet tilik marang kayuwaning Kakang Semar sak anake. Yang guru ora dadi pendhita ora yang kok dadi pendhita kepiye oh ngawur ya oh ya wis mergo ngarep padha geger geger ning Jambi ya geger geger
Orang tegese ono pendhita bakal mati nang kakang Pancawa sandhane. Dheweke ndek pusaka loro. Tamake aku ora temu ning pusaka mau oncat saka ngarepku. Mulaku terus dilek apa yang guru jengkal saka kayangan jebul lenggah. Iya. Lah pendhita mau sapa? Aku ora ngerti jenenge utusane saka Ngastina kok yang. Kakang Narada. Iki sapa? Ula kang rai Bathara Manikmaya, Kakang. Kadhe lenggah ana Bayaras kok? Mboten, Kakang. Kula rikala semanten gugon tuhun kalempun aturipun Durga kalih anak kula pun Nirmba. Kepengin gayuh Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi. Lajeng kula kalimput Busana kula papanaken wonten lebeting wana mapan lebeting jroning guwa. Sareng kula ajeng nyirnaken Kuntadewa. Welake Pandhawa dalem manggih kula. Rekaos kados mekaten Kakang. Seorang muka jeneng adik kula dadi pendhita kaya ngono ora. Adik kula lenggah. Mboten menika sanes. Iki musuhku gemben. Ayo nyop. Bisa ngene, bisa ngene aku yang ngamudi. Iki lelakon kok manumpa-numpa kaya ngene. Wah, panjenengan ra kena disangga enteng welake Pandhawa. Rana didak Kuntare diantem karo Wisanggeni. Yang uruji dewa kula nyuwun pengayoman yang. Ulun waspadake iki kaya wayah ulun Bathara Manikmaya. Saleh wujud dadi Brahmana. Inggih yang sembah sujud kula katur. Ya Manikmaya ulun tampa kowe ndi karep apa lah kok dandan kaya Brahmana. Lepat nyuwun pangapunten Bu Kulun. Rikala semanten kula nami swanipun Bathari Durga kalih anak kula pun Nirmba. Badhe nyuwun kanugrahan Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi nggih wahyu ning katentreman langgeng. Bu Kulun, kula lajeng lali Purwadusina ngertos ing saknawi nami kajai wayah kula pun Kuntadewa. Mila kula dados sawujud penita swita wonten nagari Ngastina. Kula sebagai kali badhe mejahi wayah kula pun Kunta dalah pun Pancawala. Nanging kula gagar wikar tanpa kami sangat mejahi wayah kula pun Pancawala saya Kuntadewa Wulun. Mila sedaya lepat nyuwun pangapunten kula kuna guna desinipun pun Bathari Durga kalih anak kula pun Nirmba. Kita wis kelenggana kelumutamu glonok nok non weringi. Yen wis kelenggana kelumutamu ulun bakal mayu marang kita ya nggih kula nyuwun tulung sifat paduka Ewang Pulun Bathara Ruji Dewa. Sujud kula katur Bu Kulun. Iya wayah ulun Kuntadewa wis ulun tampa.
Bekti kula kantor pulun. Iya, Janaka wis ulun tampa. Munggah marang kaya sak wujud yaksa Kuntadewa. I, kula badhe ngupadi buron kula. Kayangan ora nono kidang menjangan munggah marang mangkayangan. Sanes kidang saskewan nanging mapan menapa pengkaran paduka menika inggih menika pun bekawan Guru Dahono. Ulupute apa badhe mejahi kang wayah pun Kuntadewa sakadang. Mila kula nyuwun pengadilan kulun. Kula nyuwun pejahipun inggih menika pun bekawan Guru Dahono. Ulup Kuntadewa wonten dawuh Purhanana yunggir. Kita bakal getun gedhung. Amarga ngene iki sadhi dudu Guru Dahono nang eyangmu Bathara Manikmaya. Wah, latala. Bumi gonjang kancing langit nyonglat lat katon katon lurik ginjang ada serisang maweh gandrung patu kombo tenturo sembutu orang gitu iki yang ngamu dewi iya ngir uni yang Bathara Guru ngir aku njaluk ngapura sekabeh tumindakku kang nalise sapa ugraning kadewatan yo ngir. Amarga pun yang kalimput gugantuan kalawan tembungi Bathari Durga Kunto. Kula inggih nyuwun pangapunten, kula nyuwun pangapunten. Ora kowe ora luput sing luput eyangmu ya nggih. Wektu jenengi Kunto, kula karo maring sandhangamu Janaka wonten dawuh. Kundur maring yang manik piye agemamu inggih ngestuaken dawuh. Kulun kula nyuwun pangapunten. Kulun kula nyuwun pangapunten. Leluput ulun dudu kita ya nggir. Ulup Janaka lan kowe Kunto wonten dawuh. Ulun bakal paring kanugrahan marang kita ya nggir. Nyoh tampan wahyu tirta manik maya Mahadi Kunto. Sembah nun paduka paring kanugrahan dumateng kang wayah kula pun Kuntadewa. Iya ya nggih ya muga-muga mahanane tentrem negara Ngamarta. Rasuba makmutan lumuh negara Indraprasta kula ana mlinggih. Malah sampun kapane wahyu kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Iya ya sing merane ngati-ati kula Kuntadewa yang manik moyo kula nyuwun pamit. Dara kowe bar perang karo sapa? Wah, yen aku andon yuda lawan Guru Dahono. Upama ora mbok tampahi tambuh tiba kuwanen Hadi Mulanang karo Kudoro. Kena ngopo pisah karo kakangmu Kunto? Biyen arep dipateni aku ora genah piye dodhok sale dina iki. Amarga ben aku gelap saito karo kawan Guru Dahono. Oh, latalah. Lah Janaka aku ya ora ngerti Kresna kakangku.
kersuan Prabu. Inggih. Bekti kula katur sareng kula nampi Yayi. Sembah kula katur ya, kaipe ya ndak tompo. Wah, mbarep kakangku. Iya ya wareng kudura ya jlamprong inggih Kang Mas kula. Piye? Lakonmu mbiyen piye? Wareng kudura. Murhanana ya di sesatine. Begawan Guru Dalno. Yang pukulun Bathara Manik Maya. Yang guru. Iya Yayi. Piyambake kena guna disini Bathari Durga lali Purwodasina. Mentala bakal nyenakipun kakang nglawan putra-putra Pandhawa kabeh. Wah. Nang piyambake sing lenggono kaluputane bareng-bareng nyuwun ngapura ning Pandhawa kayangan ngalang-alang gumitir. Yayi pun kakang wis antuk kanugrahan Wahyu Tirta Manik Maya Mahadyayi. Aku melu seneng lan melu bungah. Kula nderek ngempek yem Yayi, kula nok-nok mlinggih. Kok Prabu kula iki nderek ngempek yem. Iya ya Janaka iya. Ya Jikunta Dewa wonten depan nyuwun wangga kula dari kundur. Lah dumateng Kang Putra pun Pancawala Yayi. Monggo Prabu. Kudara nyaut Tirta Manik Maya Mahadi. Ah.